ana ing paseban alun-alun kene bener no awake dhewe iso nderek gladio yo iya mak mung atas awake dhewe iki sinau bener mak atas awake dhewe iki tedak watu adoh ratu heeh awake dhewe adoh-adoh saka ngrayun kabeh sak rombongan iki mau saka ngrayun kabeh kok alhamdulillah ya mak ya dibarengi udan iki berkah ya dadi udan yo aja malah gresula aja malah ngono bener yo udan iki peparingi saka Gusti Allah no bener yo iki ya dhewe kudu ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Sindhu Parwata selaku ketua Pepadi Ponorogo dan jajarannya tak yang ngono ta lurus Pak bener karo dene awake dhewe dikai kesempatan gegladen ana ing Paseban alun-alun Ponorogo kene ditonton karo warga masyarakat kota kamangka awake dhewe iki wah nayang urung jegos sabetane sik grotal gratul suluk gleor kabeh catur sik umpak-umpuk karo panjenengane Bapak Sindhu Parwata dhewe digelarne kelirana kene kamangka iki awake dhewe rong kelir ya nok mak rong kelir wingi iku jajane meh sak kelir heeh ning aku ora trima no sebabe opo mak aku lek ora ndalang apa sing sitoke ora bagian kesel aku ya mau dadi iki digawe rata digawe lek kesel ya kesel digawe seneng ya seneng padha senenge ngono bener iki Pak heeh lha iki dhewe kudu matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Camat Ngrayun ya Jawa Lurah bisa awake dhewe maka bapak-bapak lurah sekecamatan Ngrayun ingkang sampun sabiyantu ingkang sampun dukung anggen kula gelar-gelir wonten ing Paseban mriki terutama ya kuwi Mbah Lurah Balai Desa Prayan ya nok wah wis ngusahane turut ngendi-ngendi rumrau jumur malik kok ngasih diusahane kaya ngene pokoke dhewe ning kene iki ya kudu tenanan suka pari suka heeh ya sinau kudu tenanan ya heeh iki ya dhewe ya ditugoni karo pepunden-pepunden dalang-dalang Ponorogo nggih ya nggih menika wonten Mbah Yatno Godo Darsono saking Kauman pangestunipun Mbah derek ajar pangapunten menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten karo iki mau kaenek panjenengane Pak Tiyok no ya wonten dalang-dalang pemudane dhewe ya kan kuwi heeh wis pokoke dhewe sempuyung ya heeh matur sembah nuwun nyuwun pangestunipun sedaya mawon mugi saged lancar anggenipun kula ajar gladen wonten pedalangan yo mana ya ngono lan dhewe iki disupport karo
sound system Apa maksudnya Pak? kagungane kebudayane dhewe Bapak Surata Haji Tukri mau sate wah sone jan penak Ngantep ya Pak. heeh ngono kuwi lek sekolah aku penak lho Benar. ah iya karo iki disponsori karo iki dibantu karo kanca-kanca Jati Murti iki kabeh ya Pak. iki kabeh saka Ngrayun ya iki kabeh kakane Ngrayun ngono Jos. ya sinden barang iki kabeh wong Ngrayun Dasare sing nom-nom kabeh ya Pak. heeh dadi lek teko ning alun-alun iki mang do gumun kabeh Piye Pak? iki mau do nyater engkel kae numpak ning mburi kudanan tutupe terpal Seketok le wong ngono ya Pak. roh apa kuwi patung ning dalan kuwi alah jabang bayi iki Ciri khas. apa kae iya Bau. Jatah bau. Jatah bau. Astagfirullah. Kowe iki ngrayun ning aja ngetokne lehmu ngrayun ngono lho. Alah jabang bayi. Ning awake dhewe ora ngono kuwi ya, Pak. Ya iki mung guyon, gocek ora. Iki ya awake dhewe iki disengkuyung karo kebudayaan dhewe, Bapak Sento ya gurune dhewe. Iya, Wis alhamdulillah iki. nyumbang kelir gamelan jangkep. Wayang elok-elok Ya ya. wayang ilok-ilok Pak. Matur sembah nuwun Bapak Sento. Lan iki dhewe ya mrene ora ijen kok. Awake dhewe ya gawa campur sari. Ya Apa kuwi campur sari iki, Pak? ya ono awake dhewe iki pisan-pisan mayang ning kutha ki ya nggawa lengkap lho, eneng campur sarine, sindene ayu-ayu, yogane nom-nom iki ora sing tuwek lho yoga iki. Kayak tuwek iki ya. Lho, pancen yogane dhewe ki ora sing tuwek-tuwek kuwi mujudake yen to Ponorogo kuwi akeh nom-noman sing seneng budaya. seneng budaya. Pancen nek eneng yoga-yoga ki tuwek sithik ngono patene kok. Aja yo ngono. Aja iki bulan ngono iki. Yen to sing nom-nom iki seneng budaya, tegese budaya iki saya mreboko ya. Ah, ya ngono kuwi. Ngono. Lan iki yo disponsori karo lampu parlet. Iki kagungane Sopo? anu, kagungane seniore dhewe. Sopo, Pak? Bang Pans. Iki lah iki tenan no. Iki budal ki adoh iki saka papane adoh banget. Saka kulon kono iki budale dhek yo saka Jakarta. Saiki dhek Jaksel kok no. Indo. Oh, dhek saiki hidupnya di Jaksel. Jadinya itu bahasanya lo gue gitu. Emang suruh dijedorin. Lah iki ya, Pak, jan ora kenyono-nyono tenan ya, Pak. Oh, Ya dhewe mrene ya nggo bintang tamu. sopo, Pak? Mas Victor Undlok. Victor. Oh, iki mau dengaran ya no. Mas Akbar iki mau Mas Akbar Sahlam iki mau mayang ana ing ngendi mau? Nganjuk. Nganjuk kamangka Mas Victor iki biasane nderekne Mas Akbar. Ya to lah iki kok bilang-bilani nderekne awake dhewe. Ngebot-boti Ya awake kebon-kebon dhewe. awake dhewe aja ngatur sembah nuwun biasa to. Jadi yo batik wae, Pak. Kira-kira yo batin kok. Mergo ngerti awake dhewe mesakne ngono dadine dhek iki rene ngono kok kira-kira yo ngono. Dalang iki kok beh ora ning ngajine belas. Kok yo mesakne men aku tak melok apa yo ngono yo mesine. Wah, yo ora Mas Victor iki piantuni sayo, Mas. Lah iya. Kendengan dijak rono rene oke. Oh, bicara rene oke. Wah, kan. Nyenengke tenan. Iki mrene gawa sinden cacah Jirolo Patmo 5. Kaya 10, Mas. 10 ki lek pun delok ning ngendi jare? Oh, produk numpak pickup. Dhuwur malah. Mau numpak pickup mah ceblok ning dalan ngono ya. Terpalik, Terpale produk. mandul, wah. Ya wis ngono kuwi cacah bau tenan kok. Iki dirkono dhewe, Pak. Niki diasto, Pak. Sugeng dalu, Bu. Sendalu Mas Bas. Injih. Ah, sak. Aku ora ketok kok kene.
Wah, jam. Paring asma sinten pidalem saking pundi? Kula Dwi Lestari. Mbak Dwi Lestari. Nggih. Saking pundi, Mbak? Saking Selur. Wah, selur. saking Keran. Selur. Wah. Lek logate lain menon gene jenengan pripun, Mbak logate? Ya gitu Pak. Logate gene jenengan pripun? Kate biasa nek ben. Mosok biasa. Yo. Iya, sedikit balik. Ayo ke balik ngono ae. Iya lho Pak. Saiki. Yoga-yoga kuwi pancen. Mas, Ciri khas yo yo. Wong keren ciri khas dengan ngono kuwi. Ning awake dhewe yo kudu bakal ono. Dadi wong lain kuwi kudu bakal. Oh, iya. Pidalem saking pundi, Mbak, mau? Saking sampung. Sampung. Nggih. Wah, nggih. Sampung. Sampung ini ngendi to? Itu rong tau rono, Pak. Lho, aku wong Krayun kok dadi yo Oh. ngerti kok iso. Nggih, nek lair niku Brang Wetan, nek sampung niku Kilen. Oh, kilen. Nggih. Oh, ijen. Wah, mriki nitih napa? Truk, Mas. Truk. Wah, kula kita nek nitih cikar nih, wah. Mbak Dwi Lestari saking Sampung. Nggih. Geser. Nah ini loh, nah ini lah, nah ini lah, nah ini lah. Soi, soi. Lho, iki oleh bumi apa iki? Tiang jadi Sopo mati Pak. sinden berbobot banget. Sopo emang. Coba tak takonane ya, Nok. Oh Pak. Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu. Jan medeni tenan kok. Suarane ngorke jagat lagi. Horor ya Pak. Heeh, horor. Saya ambekane wis lindu. Wah. Sampai ampun ngedek-ngedeki kula lho, Mbak. Ya apa? Aku takut. Iki piye? Aku takut. Wong sing dicekeki lho kono. Kok mosok? Iya. Aku ngedek-ngedeki nyawa. Lah wis sore memang wis arep dandan, wis arep salin lho. Loh, lah pancen dandane rak yo sore to. Nah iya, maksudnya ki mau sampai mau lo ngomong, Mbak, gue gur njaluk tulung lho. Ngono tok iki mari ndecek. Ya pancen aku yo mek njaluk tulung. Lah pomo ora gelem yo balek. Kok iso? Awake dhewe lek tulang-tulung. Ade kok Saiki. saiki. Lho, kalau. Wis apa sing muni ya. Mbak, sinten nggih? Kula Nggih. Siti. Siti. Nggih. Weh. Kula saking Baosan, Mas. Baosan pundi? Baosan kidul celakipun Mas Iman. Wah, la. Nggih. Citrayu Berarti jenengan mau kali Mas Imam mriki. Nggih. Kula ngontel. Ngontel? Ngontel. Lah niku mungkin minggah krayon niku pripun? Urung. Kula sing gonceng. Jenengan sing gonceng. Nggih, nek kula digonceng mungkin nurut melih. Oh, jan bahaya tenan iki. Wah. Di ruang turu lho tenan iki. Mbak Tias, tenan Mbak iki Mbak saking pundi jenengan? Saking Kecamatan Sukorejo. Sukorejo. Ponorogo yo. Ponorogo. Ketawi sing gitu. Nggih. Sukorejo ngendi to? Aku yo wong Rayun lho, Mbak. Dek kae iki sing ngomongnya lho, karo sing diundangke ngalor sithik. oleh. Aku yo ngulon barang lho. Yang dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Ngono. Iya toh. Ngoten niku wae iki arep dibalekne kok Pak Sim. Pripun? Dibalekne. Nek ora gandengane ora karo kae ora batale. Jare sapa? Kuwi sing matur sapa? Ngeten semomong jeneng sampean dhewe. Mosok. Lah aku lali nggih. Angger wis sing anyar yo ngono kuwi. Lah. Sing ndi? Ojo wis ojo tatuan ngono-ngono kuwi wis iki babakan tenanan kok. Kula Saking Sampung. Saking Sukorejo. Sukorejo. Kula tesih ternyang-nyang kali Mbak Dwi niku mau. Sukorejo yo. Sukorejo. Sampun tesih kuliah, Mbak. kok tesih sekolah. Sekolah. Kelas pinten? Kelas 13. 13. Loh, pakarane sing demung nek ngono. Sing demung nomor 1 kae saiki. Sapa Suren Pak? Iya, Mas Suren kae. Suren. Kayak anu to, kelas 13 to. Semester 13 apa kelas 13?
panggung. Loh, malah ben munggah panggung. Nah, aku wis ngono kuwi. Kon tayub ciri khas sing kaya ngono tayub lho. Iku sing bangune kon tayub Pak Bowo sing ngendang kuwi. Mas Rendra, Ilham sing ngempul. Mas Imam. Mas Imam. Terus sekali dhewe Wawan. Oh, Mas Abi, Mas Abi. Pancen niku kon tayub. Kabeh niku yoga wingo jual kabeh. Dadi ora ana sing nabung. Setelah YouTube. Bisa nang YouTube. Style elektron. Oh. Tak tinggal lagi bisa. Geser. Nah iki lho. Sorry. Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu macane Mbak Limbo. Mbak Ibu ampun dianu, ampun ditangleti kula mau ditangleti. Alah alah. Lah pripun Mbak Limbo e kan derek niku wae. Oh, mboten. Lebih teng wingking. Sampai temen niku. Wilujeng dalu pas jalan. Izin. Ya Allah kok tambah bagus tambah dalu ngeten iki ya. Aduh, aku serakon dalang iki. Ngumpul. Aku pengen medhep panggung yang ngene iki. Heeh. Tenang. Ya medun. Iki ki sing ngejak ya sapa ngono. Lho, kok sing ngejak sapa lah niki mungkin pripun? Genahe. Lah jeneng tangga kula tangan sinten? Eh? Oh. Oh iya ora tak pikir nek. Oh iya lho. Dadi pikir sing ngejak mawon. Wah, iya. Sing ngejak sing anu kok. Sing ngejak ki asli wong papat, Pak. Sinten? Sing ngendang, sing gemung, sing ngempul. Karo sitoke ya aku iki. Oh. Loh, aku ya gelep-gelep ae lah kok iso. Teman itu memberi saran kalau sarannya itu bagus, dilaksanakan ngoten toh. Misale, aku suka rek misale Umpamane. oke. Niki wae Mbak sinten? Kula. Injih. Kula Mas. Injih. Kula naminipun Ari Mami. Hari Mami. Wah. Tapi enten nama singkate. Napa? Citamu. Awah. Napa telur? Terbang yo ya. Aku wis iki pasti bocah-bocah iki doi Mary iki. Mary tenan lha iki. Mbak Ari Mami saking Nggih. Aslinipun tak Wonogiri tapi rencanane badhe dados tiyang rayon. Lho. Kok rayon? Lah wau sindene ngerayon kula kan Wonogiri piyambak. Injih. Rencanane pados tiyang rayon. Oh, lek tipene jenengan niku kira-kira sing pripun, Pak? Pun boten enten tipe sing penting lanang. Lho. Spesifikasi, Mbak. Lah kuwi tak jodhokne karo Ferry Aurora e piye rek ngono kok. Kayak lanang kok. Ndak adu jago. Aku jago ya. Saking Wonogiri, Nggih. mriki wau nitih napa, Mbak? Helikopter. Helikopter. Nggih. Oh. Cepet di mana dia? Heeh. Layak mewakili biyanter. Wah. Janda umum tenan kok. Nika tesih pelajar napa sampun lulus? Nggih. Taksih kuliah. Masih kuliah? Nggih. Semester pinten, Mbak? Semester sekawan welas. Lah kok malah luwih nemen dibanding sing demuk kae. Oh nika nggih. Oh, nggih. Lah kula pilih enten isi lho. Lho, jenenge isi. Oh nggih nek Mas Rendra niku ora isi Institut Seni Indonesia. Lah jenengan isi niku napa? Institut Seni Icik-icik. Lho. Icik-icike berarti lah Campur sari. campur sari. Nggih. Beneran iki malah gawane campur sari lah. Jos. Jos. Sampun nggih Mas Rendra. Nggih, sampun. Sampun lerek nggih. Mengke anu nggih Mbak lanjut WA nggih. Oh nggih. Nggih. Geser. Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalan. Injih. Iya. Pak, paring asma sinten? Kula Mike. Mbak Mbak Mike. Iya. Nggih. Saking
Jambon. Oh, nggih, kok ndak geser. Pun. Arek cekakmu to Mas teko aku. Aku ramu tok. Kenapa ora ramu? Oh, alah, kae ora melu ge ora melu. Lagi omongan opo neh, ya Allah. Ya, Yang oke. dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Lah sing sekarang niku sinten? Sing sekarang. Ora nek. Oh. Mbak Mika, saking di dalam saking Jambon. Jambon. Oh iya iki mau disponsori karo kebayake para-para ibu presiden mau disponsori karo Sopo yo? apa Pak? Yuseli kebayak Pak, jangan matur sembah nuwun. Terus bangun. Pokoknya lancar sukses selalu Mbak. Amin amin. Amin. Kayak apa sih ini? Kalau sakitnya namung ucap matur sembah nuwun. Kabeh bosak iki kanca-kanca tak repotne kabeh. Piye sa? Tak repotne. Balen nang Tak repotne. kok matur suwun gitu ya? Loh, aku lak matur suwun to. Iku gur matur suwun kan? Iya. Ayo cah balik. Oh, lha iki kok lek balik sing ngabiane sapa? Asal. Rasa. Wah, piye to iki? Piye to iki? Wes, wis pokoke embuh lah. Aku ora mikir iki tenan. Iki Mbak Mika saka Jambon. Jambon. Iki wis pokoke matur sembah nuwun Mbak Lemah Keles pokoke. Mugi berkah saenipun. Geser. Wilujeng dalu Mbak. Bareng Mas. Wilujeng dalu Mas. Iya. Barang. Wilujeng dalu. Mbak sinten nika? Kula. Bareng asmo nggih. Bareng asma. Kula Velarus Diana. Mbak Vela Rusiana. Pidalem saking Saking Bungkal. Bungkal. Bungkale pundi Mbak? Bungkal pundi, Pak? Kula ngandhapin jenengan. Loh, ngandhapi kula. Sak sore rayun. Sore trayun. Nanti kisah mambu basa rayun. Ayo isih mambu basa rayun. Mboten namine kula. Pripun? Mboten mampu basa Melayu. Lan lajeng Pripun ya? Napa? lajeng pripun? Basane nggih biasa. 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 Oh. Biasa ra gendok lek. Iya, nek spesial kan nganggo telur ini. Mbak Vela Rusiana saking Bungkal. Iya. Mriki mau mriki kali sinten, Mbak? Kula piyambak. Loh, kok piyambak? Lah lah duka. Lha kok duka iki lho? Napa leres iki? Nah, terus apa? Dah, sing ngendang niku pripun? Lah wau kan kali jenengan nek riyen. Loh. Lah motor kali jenengan to sing ngendang kok? Nah, mboten kok. Lah, kok iso lho? Lah duka. Lho. Iki Mbak Vela Rusiana. Gawane sing ngendang. Saking Bungkal ya. Iya, gawane Ki Prabowo PP. PP iki apa? Kutu progi. Kudu pulang pergi. Apa ya? Ada Mas. Wis guyune bahasa. Arep lucu ra lucu ki guyune kene iki malah regeng kok. Tenang. Aku lho legowo tenan. Jane aku mesane ning aku sapa? Jenengan mesane kali sinten? Ya kali kamu. Lah kok kula dimesakne ki teng ngopo? Lah kan mau lho Mas sampean ki arep munggah dadakno kaya ngono. Pancen yo kudu ngono kuwi kok. Arep tak ungkapkan iki mesane aku. Wah, ojo to, Mbak. Ojo. Ning WA kok. Kok ning WA lanjut. Kabeh omongan WA iki piye lho? Loh. Sing ndi sing mbok WA sing mbok tenani? Kabeh Lho, Tenan ngono ya Mbak. 0 4 6 7 8 9 10. Kene kok 10 kok. Kok tak WA kabeh pokoke. mentang-mentang ora ono ya terus ngono. Oh. Iki mas aku sing ditai kok ora aku. Ada dalang iki loro lho iki. Saya wis tahu. Nek Mas Fisher iki wis ketok berwibawa lho, Mas. Lah nek kula nopo betul berwibawa. Belas. Wah, cak. Ya Allah. Janjane iki karo sapa to ya? Wis kuno-kuno cak kuno-kuno. Yo. Janjane iki karo sapa? Wis aja taturan iki. Tenang biar. Askana. Sampun iki. Sampun. Iki mrene ya kanca-kancane dhewe iki rancak ya dalang kabeh. Oh. Ya,
ditepungke siji-siji. Ayo kondi. Heeh. Soalnya ora tak kenal ning aku kok menencep soalnya nyaku ora di topik bisa bareng. Awet ndi yo? Wong arep sih. Kok ngajeng. Iki sing gampang ae Mas Faiz. Kayak alumni saka SMKI Solo. Yo. Kayo dalang. Yo sak perguruan karo dhewe. Sing ngempul Kumpul sinten wae? kayak Mas Ilham. Ilham pengempulnya Indonesia. Kumpul balap. Pengempul balap iya dalang. Gak dalang kerusuhan tapi kuwi dalang-dalangi wong main ngono kae wong klothok wong lemi sing dalange dhek kuwi. Kuwi yo ning Mas Imam kuwi saka Krayun. Yo dalang. Oh, kuwi yo dalang. Senior awake dhewe Yo yo. senior dhewe. Terus Mas Abi Zamzam kuwi yo dalang. Ngasto timpani karo Gumberi. Kuwi yo dalang. Terus pendemung Mas Rendra kuwi yo dalang. Kuwi bulan Juli kuwi yo genten mayang ning Seban kene. Alhamdulillah. Ya. Meko mayang karo Mas Bagas nggih. Nggih, Pak. Ayo diramekke, Cok. Yo. Iya yo. Oh. Terus sing demung sitoke Mas Udin yo dalang. Kuwi Mas Abid kuwi yo dalang. Terus sapa neh? Mas Aji cilik kuwi yo dalang. Heeh, Penjaipong kuwi Aji Gedi kuwi yo dalang. Ya. Oh, lah iki wonten Pak Marsudi. Pangestunipun Pak. Astagfirullah, Pak. Pangestunipun ajar. Pusat kula saestu. Terus Mas sinten Mas Revi niku sing ngasto gender niku nggih dalang alumni SMKI. Iku Mas Kukuh. Mas Kukuh niku dalang ya. Mas Dopa, Mas Jati kuwi dalang. Oh, Mas Prabowo kuwi dalang. Oh. Iya. Ibowo kuwi dalang. Yo. Oh, kuwi dalang kabeh kok pokoke dalang kabeh. Terus Mas Tiawan kuwi dalang. Ning wingi bar anu kok, bar atraksi. Atraksi piye? Ya atraksi motore kok iso diremukne ngasih kaya ngono kuwi ceritane piye? Yo. Kuwi kronologinya gimana kok iso motornya itu remuk? Yo. Mana karo motore? Ngambok tiketne aku. Kok iso. Kuwi sing jedor ya dalang. Mas Pandu Wijaya. Ya dalang. Terus Mas Bagus ya dalang. Ya. Donangane ya apik. Suarane ya apik. Bergas yo. Berkas. Oh. Terus Mas Abimanyu ku ya iya dalang pokoknya. Terus Mas Ali Purbo kuwi ado saka Wonogiri ku ya dalang. Ya wis dalang. Pokoknya Mas Tata barang ku ya dalang kok. Kabeh dalang pokoknya. Iki sing mirsani barang ya punden-pundene dhewe barang. Ya dalang. Astagfirullah. Pak Astagfirullah Pak. Pak. Mas Kuko kuwi penonton ku ya dalang wah dalang kondang wingi dhisik nek wingi Lomba. makili Ponorogo yang Jawa Jawa Timur. Yang Zimbabwe ku adomen lho iki. Mas Kuko kuwi layangane apik, cature apik, suluke apik, Terus sanggite. sanggite ya apik, kuwi gelare ya SSN. Mas Kuko ki ya wonge ya alus. Ya Mas Kuko kuwi ya ngrokok ya ora. Nah, terus Ngombe ya ora. Ning kucingane sitok ana. apa? Medok. Oh. Kalusan. Kucingane sitok medok. Tapi main halus. Dadi dekne iki lari saleh mayang iki ya. Mergo kuwi. Monggo salajengipun. Oh iya. Pun Mas jenengan iki pun meneng mawon. Niki pepundhene dhewe ayo diaturi kon minggah panggung nyuwun berkah. Berkahipun. Bapak Sindu, ana Bapak Sindu, wonten Mbah Yatno, wonten Pak Marsudi. Terus wonten Pak Tiyok iki ayo diaturi siji Bapak siji ya. Pepundhene dhewe iki sapa sik nok? Monggo saking Bayatno. Wah, Bayatno.
Mbah Yatno Berkahipun. nyuwun berkahipun Mbah Yatno.